Hey,
jagat tungkol rina wengi wedak kubo. Momong putrana to bali wis mong
utang yen pisaning bali jroning ati yen kelingan labu tresnamu marang mun kakang iso nambah kangen marang semu yayi mekaten kang Mas kangen semu ya dik ya sih kang Mas
nalikane kowe ninggalke aku brebes mili rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu sansaya malelo tak endani mung katon ning foto budal gumuruh saking jrone panti busana gong ingkang pala kaswa biara busanani lir surya wedal lira saka ing calone diarsa madangi jagat mungep-mungep ning sak pucaking bukir merbabak bangsu mirat kena sorating surya nampak megolan gunung-gunung singgah-singgah kala singgah pansu durga kala sumingkir sing ngawulu sing ngasuku sing ngabuntut miwah kala sing tenggak padha sira sumingkah baliyane ngasal negi nuwun kalon nuwun winantu sagunge pakurmatan prinega manis aroming pambuti bompeng ing tias sinangge telut citane pamanis elo-elo dina sinabeneng elo doni dumawahing tawang-tawang linepatna saking siku dendang ning Gusti Kemah Agung
Nuwun kula nuwun. Maturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Mugi konjuk sagunging para sepuh pinisepuh mewah para aji sepuh. Engga mesti dateng jatmekane diri ngepantes pinundi pundi sok kinabekten. Para nanyakane praja satriya manggalane negari. Tetelo moko dados pandang sok pandome kala dasih. Ingkang ngasta jejeke ngadil ingkang babar pisan rumeksa dhateng raharjane praja ing pantes luba Sinukarta. Para alim, para ulama, para kyai haji ingkang rinten dalu sarangan hanggung gegulang wahyu ning ilahi. Kenepeng raos langkung pono ing pamawas lebeng ing pitutur luhur ing dahat sinuyudan ring sesami. Para kadang muda tuwanggono, muda tumaruna ing pantes sinudarsana. Sumrambahipun segung para rawuh para tamu kakung mimah putri Trahdara Pancasila kedhat kalih kumerdane ngatrami. Parenga kula mbuka warang saka wengane wicara dwaraning kondo. Mrada pawit saking keparangipun mugati jenenganipun Bapak Sunarsari Pitu Ibu Muryati. Sagotra keluarga kula wangsa kinanhan jajari minangka juru panitia laksana minangka MC ing dalu kalenggan menika. Nggih kepareng hang gelar tasakuran. Kasembadan genya entas pitulus piwaha putra Margo Siwi putri kinasih Menronayu Bayu ingkang sampun sembodo jinatukrama kalawan pun Bagus Agus Riyanto saat mojo kakung Bapak Bono Ibu Hartini kepareng mijil saking ngancar Karanganyar geger grubukan Purwodadi kasembatan sedya genya kepareng dawuhaken temanten sangandhapipun tar pagung tar mulya wit saking donga pangestu para rawuh para punden para tamu sumrambahipun kasembatan genyo keparang minusudo putra kekalih dalu kalenggan menika tasih keparang angrawahaken jenengan sami ingkang kasuwun tambahing berkah pangestu jurung gondo pamuji lekas ing sedya dhateng putra ingkang katembe minusudo mugi dados keluarga ingkang hayem tentrem gemah ripah loh jinawi sageta atut runtut kaya mimi lan mintuna temeken kaken-kaken lan ninen-ninen ngendikaning para wis pinter mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini waddunya wal akhirat amin Allahumma amin. Genyo marak sawan dalu kalenggan menika kula nganti sawanipun kadang-kadang nyu Sriwijaya kepareng mijil sing ladang Sendang Rejo. Kaduwet pangarsane jenengan pun Mas Rapa nyonde swedi marak sawan jangkep kadang niaga anom miwah kadang sepuh sinengguyung DSP Dian Sound System Profesional ugi tan kantun derek mangayu bagi yang abadikan pargan wonten sang atas dalu kalenggan menika saking video syuting nata nggih kepareng mijil sing ladan paker terus nggih nggih marsane ngabiyantara dalu kalenggan menika diasil pun kunjuk pratamu kidamel sepurna penggalih asana mugi sekit sanggenipun sami lelenggan kanthi madhumat dikaning kayih saksamane budi kelawan karso sinambi midhangetaken kebiaring budha Jawi kang rinaket campur sari nyu Sriwijaya tansah kula dharaken santi hayu hayu ingkang sami tinemuluhuring budaya ngangkat derajate bangsa surut dirajaning rat lebur dening pangastuti. Sagung Bapak Ibu para tamu kakung mahputri dan kalenggan punika sadering putinar buka pagelaran kang suku. Parang aturaken adicara tunggal wiswanipun gati. Jenenganipun ingkang minulya Bapak Sunarsari Pitu Ibu Muryati sakutra kelaku. Parang maraksan ngabiyantar ngarso panjenengan saperlu ngaturaken pembagi rawuhipun hantika sami. Wit karos bombong birawaning penggalih. Kadi kajegurukan wukir sari kabanan sekanton madu nggih keparang nandika tan keplasing lulus namung ngendhek wonten madyaning utawa manggo. Kanthi punika keparang nyuwun senjata pitulung mongko rambatan ngatur sulih sareng gati kasaran jenenganipun Pak Bayan Purnomo. Yang kepar medar sabdo ngaturaken adicara tangkap para pambekerja ing dalu kalenggan menika. Jengkaripun mangke sinunggul kaapit ing mugati punapa dene kabang kadang mung rawuh kang kusminiji lumareping sasana ngajeng panggung kridolongan budaya. Tutuk tutuk. Oh yo. Sepeda malih mugi kantor jenenganipun Bapak Bantono ingkang mugati Bapak Semar punapa dene kadang marang monggo kasun sama baik hati
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sosih welasane Gusti ingkang Maha Welas, Maha Asih. Suhu winantu sagung karajan karayon mugi kasarya dumateng kita sami. Dumateng njalipun para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh dalasan aji sepuh ingkang sampun pone pamawas lebdu ing pituluhur tuntas keplating panembah ingkang saestu kalih deni. Dumateng para sarjana sujaning budi, para pangemban pangbating praja dalasan satenegari ingkang dados songsong agung so pangayom ing kalodasih ingkang pantes nampi sagung pakurmatan. Dumateng para bapak ibu sang yo para tamu kakung mah putri ingkang pantes kaluhurmati. So dumateng para kadang seniman seniwati campur sari Nyu Sriwijaya jangkep ingkang kaluhurmati mboten katelempen ugi. Dumateng para kadang karang taruna dukuh rombo ingkang kalu tersenani. Nuwun kalon nuwun sadèrèngipun kalon nyuwun pamuten ingkang agung. Dene kawula kepareng nderek sumantoko ngadeg wonten ngeso panjenengan sami. Munggil kamardikan panjenengan sekalian kalanipun nembe sekeca lelenggahan sowan pantikan. Wonten mriki kawula mbani uwus kepareng matur nuwuni panjenenganipun Bapak Sunar sekalian Ibu Muryati ingkang wekdal menika mboten kuwi matur pribadi kula ingkang tinanggenahaken ngaturaken punapa kang dados kados sing perlu dalasan ngaturaken pambagyo arjo menggah rawuh para tamu sedanipun. Sadèrèngipun kalulajengaken matur monggo panjenengan sami kawula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur alhamdulillah wonten ngasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat dalasan nikmatipun dumateng kita sami sehingga ngantos dugi dalu punika kita sami saged makempal silaturahim wonten dalemipun Bapak Sunar kanthi mangki rahayu wilujeng kalis ing rubeda punapa-punapa. Para bapak, para ibu, dalasan para pirawuh kakung mah putri ingkang pantes nampi sabung ing pakurmatan. Dene panjenenganipun Bapak Sunar lumantar kawula ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuhipun dumateng para bapak ibu sedanipun. Sinar tan ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene panjenengan sampun kepareng nglonggaraken wekdal dalasan penggalihipun sawetawis. Saperlu nderek ngrawuh anjeneng dalasan paring donga pangestu. Mugi kajat suku pelanipun Bapak Sunar wonten ing kalenggahan dalu punika. Wonten ingkang dados sikat sing perlu panjenenganipun Bapak Sunar dalu menika ngawontenaken saha nglajengaken anggenipun tasyakuran. Awit sampun kepareng nuwuni so netepi jamanipun tiyang sepah kepareng margi suta manggarsi ngetas pitulus putra putrinipun ingkang pun sesilih Roro Ayu Bayu ingkang sampun jinatuk rami kalian janipun Mas Bagus Agus Suryanto putra saking janipun Bapak Bono telasan Ibu Hartini ingkang pidalem bingking saking Dukung Ansar Desa Karanganyar Kecamatan Geyer Kabupaten Purwodadi Bersemi. Wonten ijab saka bulipun sampun kalampahan sawetawis wekdal kawuri ananging kangge ngawontenaken adat upacara Jawi nembe saged kapanggihaken kala siang utawi tabus dosa kirang langipun sedaya upacara wonten ngajeng sampun kalaksanan mboten wonten alang sunggal punapa-punapa jumbuh kalian panyunipun Bapak Sunar sedaya kala wau karana pandonga pangestu para pinisepuh para rawuh sedanipun kanthi rawuh panjenengan sami wonten ing dalu punika panjenenganipun Bapak Sunar tasing ngersakaken gungan puji pujastawa dumateng temanten Srirat Mojo sekalian ingkang sampun kalaksanan dhawuh so panggih samangkinipun anggenipun badhe lelumban sumbang biyur wong samudra ingkang agung mugia tansah atut runtut rerintingan ngantos dugi kaki-kaki soniki dados keluarga ingkang sakinah mawadah so warohmah
sumugiyo inggal pinaringan wahyuning sejati wahyuning judu ingkang awujud putra menapa putri ingkang soleh lan soleha. Para bapak, para ibu, sanggian yang para tamu, kakung wah putri ingkang pantes nampi saking pakurmatan. Dina selajengipun panjenenganipun Bapak Sunarsa keluarga nyuwun pamuten dumateng para tamu sedanipun. Sinaosa sampun saltawis anggenipun ngawontenaken bargian. Sampun karacik karancang sedaya keluarga, sedaya tangga tepalih telasan dipun rigenaken. Kalian para karang taruna sedanipun ing pangangkahipun ngantos dugi titik damelipun mboten nguciwani para tamu anggenipun rawuh wonten mriki. Ing karana kawontenan mbok pilih anggenipun nampeni rawuh langkung-langkung anggenipun ngaturi salam taklim. Mapanaken palenggahan dalasan nyosaken daharan unjukan kirang nuju brana wonten penggalih pinan sami kawula ingkang tinanggih matur nyuwunaken pangapunten ingkang sagunganipun. Selajengipun panjenenganipun Bapak Sunar ugi ngaturaken sewugun panuwun dumateng para sanak sedherek tembo tepalih langkung-langkung kadang kaneman karang taruna dukung rombok ingkang sampun nderek nyengkuyung kangge anjeng jangkepi wontenipun pargian para madya sak usananipun. Panjenenganipun Bapak Sunar mboten saged matur sanes kajawi namung matur nuwun mugi sumbangsih sedaya saking poro-poro ingkang kasebat wonten inggil pikantuk lintulis saking sanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi mati ketikel jumbuh kalian ngamal panjenengan piyambak-piyambak. Selajengipun kangge ngregengaken bagian dalu punika ugi sampun kalaksanan wit kala siang yanipun Bapak Sunar ngawontenaken hiburan ingkang awujud seni campur sari saking New Sriwijaya yanipun Mas Roko Nyuwondo. Mugiyo para tamu sopan demen campur sari samangke saged gayengaken ngantos dugi sak paripurnaning lampahing campur sari samangke kanthi sae saha kanthi tata tertib. Dene mbok bilih wonten kersa panjenengan sami sampun sumadyo dharan telas sanjukan kanthi sanget panyuwunipun Bapak Sunar panjenengan sami kapurih kepareng ngambali dahar sumunjuk kanthi sak keparengipun. Para binispo, para lenggah kakung Suwana Putri ingkang kawula hormati, mbok bilih namung semanten saha mekaten anggen kula matur, mbok bilih taksih kathah lepat saha kirangipun. Anggen kula ngraji basa telasan parma sastra, sedaya kula wau karna kirang serpan telasan pangertosan pribadi kawula. Puput pepenatur bilih taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Hinggal bapak no dan gelar no kloso tambalan jatah yodi jatai mambu yang mas kawe isin tangan kekule osalin di total pite kang samomong wis ngguyu edaya itu la enggal papano gelar no kloso tambalen jatah di jatahimu kawe isen tangan kikule o salin ino iki wajib lakoti total pite
wijang wijiling wicara panyayah wulan tumanggal memandang sabdo pangandika nggih hatur tanggap ora sung pambagyar jayuwana saking keparangipun ing kemugatin jenenganipun Bapak Sunar Sarbit Ibu engkang dipun saleranipun pepundhen kedhat minulya jenenganipun Bapak Bayan Purnomo Wesparipurna ten prayogi kula ngambalipun sampun dipun aturaken lan ana kula sak rombongan Nyusri Wijaya lajengaken libur kanthi swanipun Trihangga Vokalis gandeng dik siang boten rawuh dalu kalenggan menika ngrawuhaken Trio Manyun iki wis setelan kabeh Trio Manyun. Mas mereo tak kandani mirang no, mas
penggalih para rawuh kakung mawah putri dan kalenggan menika nyenyo marak sowan kadang-kadang Nyu Sriwijaya sarangan DSP Audio Kitan Kantun wonten Nata Production pangapunten Pak Lurah. Ki sajak iki yo pemotakon nyanyi niku rondok bosen. Seminggu betet-tet-tet iki koyo mboten enten selane rombong nggih Pak. Ping pinten mawon niku. Keleh kurene seminggu iki sping telu meyangsung. Diramu jumeneng. Karo meneh iki kadang ra dijob nek krungu radio muni ya moro. Atene ya piye kaya wong kene iki angger tek nang anggarene wong klethek ya kudu eneng kaya. Ndek awan tak endani sak. Radio FM muni kowe ya moro rene sanu. Oke. Aku nak nang kene iki malah bingung. Bingung piye lha iki. Nang kene iki kudu gayeng angger aku karo sliramu rawuh terus ditokke iki opo? Aku kuwi bingung. Ngeten mawon jenengan iki gadahe napa mangtokne? Ya aja Lin. Duweku solek pacul guang masa yo kon nyetokke yo pelanggaran. Yo. Yo perso Pak Lurah. Ngersake lakone napa bengine iki? Mumpung wancine mirunggan niku. Nyileh sandale. Lakone niku enake napa? Wes sandalmu sing rodok penak. Nah, ambles. Ora tidur jago. Nyileh yo nang. Ora apa-apa sih. 2000 sak jam 2000. Nak perlu gak sangku sandal gak apa-apa ora nek kesetrum. Ora iki ra nyetrum kaya. Ndik ngene ngesetrum anu ku mbrengkel. Lah, sandal kaya ngono terus nenteng kaya barang mahal ae. Masane kuwi kredit ya. Ya. Ya aja tenang. Oke. Sakdalipun ngaturaken lujeng dalu dumateng para rawuh sedaya. Para rawuh semawon. Pepanggihan Nyu Sriwijaya. Mroko Nyuwanda. Mroko Nyuwanda SPD. Atur keluput karo Pak D. Sunar sakwarga. Diawan awake dhewe absen. Aku ngurusi wong Daud ya. Ngurusi wong Daud kene ngedos ra rampung-rampung ngono kaya ngerek ra barbar kaya. Kena yang lakon ke apa dek? Manut aku. Manut. Jonggrang. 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 Oh iya, pesen sing kagungan kersa engko Mas Eko iso ra iso kudu kon kopro. Ora iso. Awakku kubutungku pegel kabeh ya. Timbang ora krop. Pijeti sik mek engko engko angger terus kok pijeti. Iya. Janji lho ya. Nggih, langsung tak pijeti mengke. Iki Jonggrang apa Sri Tanjung? Manut. Iya. Tak critani. Engko nek bar pijeti to? Pijeti. Sing bagian kesel dipijeti. Iya. Oh iya, ora te pijeti. Ora trimo tak pijeti, tak idek-idek langsung. Idek-idek. Maksudnya gegerke kan tidak idek. Lah nek sing ra sing kesel raine. Tetep tak idek. Wong kesel kok. Ya sambat iso yo. Penalon lho kuwi. Kene iki teratapan. Mas Eko ki jantungan. Nak tak tekne sitok ketok erek gak mergahi sing loro iki. Iya ta? Tak loro ki gadis kok. Gadis. Bar mangan sate. Wis. Ngadek ndek kene. Paket aku. Iki tak takon karo Pak Bayan se. Upama nggo dadi bojo niku kalih kula serasi kalih sum napa kalih ambar, Pak? Ya nak melorone boyok engko tambah pegel neh to, Pak. Iji ae sik, Pak. Ya kok ki ya sirik. Mau aku ngadeg ngerti nek wong gerangan gak disepoti. Bareng ambar sing jek ayu disepoti. Dirimu itu harus tahu diri dan sadar diri. Oh iya kok mbok wek kok ya njaluk disepoti bareng. Kudune ngerti Mbak Sum jumeneng endang rong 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 lho. Bareng ngambar sing ngati kan wes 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 wes. Tak bualang serandal sisane suwe-suwe nawi kok. Lemur asem karo aku sing tenanan men. Ora apa-apa kok ya. Ki lakone. Mboten nesu Pak rodok mongkol ngene tok atiku. Tak mut mbon-mbonane bocah kene.
wong arek akhir wayah setoran mangsaku nek galak eran. Iya, Mbah Bri wis menanti. Slendrone songo, bojo loro ki gak mandi ngintip. Iya. Nancake. Ayune por. Iki nek arep balik songo nek. Iya, balik songo kuwi kok batinku kaya mitrengre. Kandane kok Dian ku yo sasene karo iki jan yo penak banget. Iki ora nganggo sorean yo. Disele tak tulis tak tulisane mau pertalit kok. Bane kok. Nananana. Rekil kuning. Anggo pati. Malah ngobrol wong loro. Lagi tungang koyo. Kudune dhewe wangi. Dang kono bawa ya bawa kowe. Aku arep gendeng ambar lawang kulon tapi pengen ngunci. Alah lah, kowe koyo ambar ki lho. Ibarate koyo lombok temumpang tahu. Cilik ngono lho. Kowe nyepeleke yo. Gonku wis gedhe yo. Koyo coba ambar kon mbok kowe ning dhuure. Dang. Mosok yo dipraktekne nang kene koyo. Kowe koyo lombok jemprit temumpang tahu kowe. Ini tetep pasangan yang serasi yo. Koyo mimilan mi goreng. Yo, mintuno kok mie goreng? Mie goreng mambu waring gua ya lo maksudnya. Nah tuh dokter lah. Mindrane pati asmara kang mimba teti wong tani. Sum, kena lubung. Apa? Notok. Iki nenek ambar. Ndek ngin petok ambar kok gak ono sedotan ngejare piye? Agak kasar kula harus kau nyangkani kau ngendia gue sedotan. Kau nero hambar ki hambar ni jaring ngelak ayo kau yene. Amira cedak, cedak galon ni mau. Galon, unak pelaku, piak. Ini ngono, mbak ning kamar mandi ki hambar ki padahal bar mana si Cino? Piye? Pipi sejek mak sering. Sering. Beda karo awakmu. Aku piye? Bar mana pisan ngupipis kelantang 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 kelantang. Nabrak seng lah pipisku nabrak watu nabrak seng lanang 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 nanggo namu kok malah klotok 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 ngono iki kaya kedadi mentre si asmara kang mimba dadi wong ani saang dihayu sruk asmaran ninggal kebonan sepi was mawar se dogedar ayo si anti tekang nami tunggu eng tekangan senang pisan anak kira kuning yakti datan arti kiondangung kiondangung si anti tekang laki sentit no kowe nubrukmu ambar ya. Aku nubruk ambar. Sing nomor loro. Siap. Nubrukanmu agil. Oh ngono kan sekali-kali ya entuk to ya. Ambar siap ambar kudu siap. Arep pemburi. Buri sik. Buri sik. Rada nyedit mbar. Nah ya ngono. Rada nyedit sik. Ora ambar ki kok manut meng. Lah kono tak panjeri 150 lho Mas. Wis to. Ora mudeng. Halo, bari. Ngentite nubruke kon dhuwur panggung langsung mumbul ning ambar. Aja mumbul ya. Lha piye? Engko nak bengkong. Ngawur ae. Nawi aja cemburu. Aja cemburu. Sing jaluk sapa? Sing jaluk sapa? Sing jaluk kowe aja. Setik kok mbok dikekno ngono lho. Kowe kok gak trimo nek aku tukang ngendang kok jaluki setik iki po ya enek.
Apa kowe kira-kira kecemburu nak aku karo kene? Ya wis ganti akil, ganti akil, ganti akil. Ya wis nak numpak ganti akil. Lungguh, Nduk. Nyawi, sing tenanan lek ngedram. Kene ae. Engko 50.000 lho. Sing cilik ki malah pas. Yo. Daleni. Wah, jek prawan iki genah. Eh, hati-hati prawan. Lah anake wong wis dianake didemek ayit nek iki jek kial kok. Yo yo. Aku awake nang tak cekel ngono jek. Iya, kok. Garape alan ayo kok gak bergerak to Gil. Jek prawan beda karo ambar. Ambar ngene, wis ngene. Wis mapan iki kan wis rondo wedi ana anger tak jloke kono rondo mundur, jloke mundur. Lali sik-sik ya Allah. Mama. Gentetan yo kudu ngono to saurane. Anger tetek koki. Baleni. Jamanno bagus. Entek jamanno tetep entek jamanno tetep elek sik lho ya. Iki kudu dandani nek jamanno. Iki wedak bayi apa pamu? Wedak anu FIFA 5544 ngene lho. Kaditan ke to. Aku nek pengen nganggo ngene iki busik. Alah barang-barang mulo yo ireng e kok. Oh ngono. Ya. Kok guzu ae to le urung iki. Rong wayahe guzu. Wah, tak cipok ning omahe. Lah kula niku nggumun wae lurah. Teng mriki no cah cilik teng jaba niku wah iku MC-ne kodhok kena gayeng ngono iki saniki mau. Lah rasane. Lah aku dituntut wis. Iki lek royok mong Gusti. Pringose sing kandel. Pringose kudu kandel. Kudu ketok gagah yo. Iya. Kita ganteng. Hai. Entit jaman. Iki kudunge. Oh alah. Iki tunggu pari, udan remis ra apa-apa tunggu pari. Kersane wong dibayar sing kagungan kersa, timbang aku gak dibayar. Sesuk ngene. Unan kok gak tenang-tenange nyene ning urang okmu iki jane. Entit katoke dilinting. Anoke lining. Danok yo. Iki kaos kaki bojomu to? Sopo omong ngene pekol. Isin. Bisa. Ha. Sing nandur gedang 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 gudi gudi gue ni gue ni ndelunder ndelunder ndeluneng ndeluneng ayo mek ngono gendang gendang nang arep omah nang iya iya karena ke gedange gendange nang omah ke kak nuwu nuwu kuwis anti hing nandur aku yo ndek yo ditubruk kaya agil ngono kuwi. Kowe nyalon ditubruk? Heeh. Ah mang kok tak kon ditubruk Arno. Aja Karno to. Anu kan kowe panjang ngerani karo Karno. Anti. Ihi. Aku ditubruk. Wah, wah. Aku enggak ngono nubruk kowe. Oh gak enak nih nubruk blan. Sing duwe. Sing nyuwe. Ontong gedeng. Onong enyi. Ontong gedeng. Onong enyi. Ontong gedang sing gedi. Iya, ini kan gendangnya ini onong ini. Iya. Gue ini. Iya. Kok kok. Eh.
kantor delmu. Masa kantor gede iki kok yen. Apa ana kantore wong aneh-aneh. Oh, kantor kecamatan. Karepe iki ben kowe sapa? Anti. Heh. Lha iso lek. Kowe malah hafal lho lek. Kowe hafal ngene. Are nek tak nur aku. Usik lho. Usik. Ene nak iso? Kok tak bayar 100.000. Nek dikek 100.000 Mas Eko. Eh, angger iso koyok suaraku nak bayar 100.000. Nang, sapa sing iso ngene? Endi nek sing ngomong aku ngono kae. Nak sing gerang moh aku. Oh, nak sing cilik kan diapusi kena. Iso ora le? Gak wani, gak kendel. Ing nandur aku yo ndek yo. Ajeng nandur aku yo ndek yo. Ing nandur aku yo ndek yo. Dengan nandur aku yo ndek yo. Angger wong yo ndek yo. Angger wong yo ndek yo. Angger wong yo ndek yo. Cite kapok ne. Aku nyaweng kok bojomu ke tega mangan kayamu ya. Kake ora waras kuwi. Tak omongne bojomu. Omongne ra apa-apa, omongne nang mah turu. Ki streaming lho. Berarti ngeloni wong, ngeloni anake kok ngeloni wong. Malah deres. Malah deres iki. Anti. Oh. Kok gak muni neh to kuwi? Gak oleh. Arep mukulno ya go kok mutungan ngram uyak ini sing nandur sing nandur bleko mlengu bleko mlengu bleko mlengu kudu kudu wetni wetni tengah jengen tengah jengen Bliko gedhi teng ajeng. Mlingu ngeni teng anyengan. Owet iki kok ya manut menapa? Kok manut nang nyewek kowe. Bliko. Bliko. Gedhi. Gedhi. Teng ajengan. Teng ajengan. Bareng uringmu kok tak jedherno malah muni apik ngono kok. Ayo lara. Ben demek telek lincung aku. Kowe kok ora ngerti aku ki sapa to jane? Kowe ketokan takon karo aku kok gak ngerti sejatine aku sapa? Lah awakmu ra yo enti to wong awake dhewe iki bolo bendina ngangon ngono kok. Entit. Lah mau ngomong entit. Tunggu kene. Ora, kena lungguh ngadeg. Ngadeg kabeh? Ngadeg kabeh. Lah kowe nak yo entit balane wong telu iki to yo. Ragil kuning pian tit ragil abang karo ragil ijo awakmu kan ragil ijo ragil abang ragil kuning aku tek elek dhewe ora apa-apa kaya sing disentor kae kowe tekan nyiyo-nyiyo aku kowe kok ora ngerti sejatine aku ki garwamu lah kok iso lah kowe garmaku ku lho aku titisane jawata kang ejawanta aku iki sing karan Panji Asmara bangun ya bojomu wong telu kabeh ora mungkin ora mungkin saiki tak takon bojoku lan bojone adik-adikku Kang Mas Panji Asmara bangun ki rupane bagus teteke gedhe dhuwur ora cilik nguthil kaya awak mergo aku iki ngembo wong tani mulane dedekku rondok tak kurangi sithik aku ndingi diet apa ya nek dedek kok mungkret Kang enak tek becot mungkret nek ora percaya nek aku iki Kang Mas Panji Asmara bangun. Kowe ora percaya nduk e? Kowe kok ngono? Apa kowe ra kelingan jaman semono? Nalika manten anyar untuku kene ning kono sita. Niki lho. Oh. Guyu. Kowe kelingan to kowe? Oh, kelingan. Kelingan jaman semono iki dadi manten anyar bojo sing keloro. Lah karo aku malam pertamamu apa yang kira-kira pancen Kang Masku Panji Marokan. Aku duwe kenang-kenangan karo awakmu. Apa? Kowe nalika dadi manten anyar karo awakmu sewengi utuh raruh gane.
mergo kowe biyen gedhe lemu aku cilik. Ya ta? Sewengi uto gak temu aku esok bingung tak kok nang ngarep lawang dirubung laler yo kono kuwi ngene. Kelingan. Oh iya. Ya ta. Kandane kok. Bar kuwi terus sikilku kok dilet to, Mas. Ora rene dilet. Lah iki bekase. Oh iya, aku kayak pas mendem aku. Piye? Wis ora percaya. Kang Masku Panji Asmara bangun ki wonge bagus kok kaya ngene. Aja kok. Ora ngono kok. Masa? Tenang. Ra open. Nek pancen ku awakmu male bagus, berarti kowe ya bojoku tenan. Ayo raup. Sing ngisor banyu ngisor milih kuwi lho, milih ngisor. Apa kira aku mentok kok piye? Lah ya cah cilik kok. Wis percaya? Urup. Urung. Denges. Kang Masku Panji Asmara bangun kuwi duwe tato loro ning dadane gambar kenong karo kempul yen kowe iso mbuktekno berarti ya bojoku. Kowe pengen bukti? Iya. Buka ang nara percaya. Mani buka ora? Iye. Mani opo ora? Nara mani rasa indo tak buktek. Mani ae. Buka gil. Nek panten tatomu ki enek ning kono berarti kowe ya bojone wong telu. Sing tak kon agil. Sing tak sing tak kon ki agil Nah, saiki buktekno gambar tatomu kenong karo kempul sing ndek men hadiah kok wong tuaku kae. Kowe tekok gambar kenong? Heeh. Ki lho. Endi ora ketok? Iki. Endi? Iki lho. Saiki gambar kempole ndi? Kempul kene, kenonge kene, Dan. Kowe njaluk bukti apa nek? Heh? Oh iya. Gak percaya. Oh iya tatomu. Nanging ngene sijine sing kudu pok buktekne. Kang Masku Panji Asmara bangun kuwi duwe tato sumur ning wetenge. Apa kowe iso buktekno? Iso. Hayo. Kenyataan aku duwe tato gambar sumur. Iki bodong to. Nek nuwun sewu, pen larmu kok bodong? Wis. Biyen lah ngetok pusrek leru. Leru sing ngisor. Wis percaya? Urung apa neh? Kang Masku Panji Asmara bangun kajaba duwe tato sumur ning wetenge. Ngisor ngisor sumur kuwi ndek men tak gambari tugu muda, Kang Mas. Udelmu kuwi. Lah kok sesuai saya medon karmu aku ben cucul ngono. Wah, tak guyu bocah cilik tidak punya. Nek kowe ora bisa mbuktekno ya aja ngarep-ngarep aku karo adikku sak kaloron ngakoni yen ten jenengane iku bojoku. Kowe pengen bukti? Heeh. Kowe pengen bukti? Heeh. Pingke wis nakil. Kowe nak pengen bukti ayo nang kamar mandi. Ayo. Lho iya kok. Jare pengen bukti. Percaya? Percaya kan. Nak aku ki bojomu. Mekaten. Wah, mulo sangka kuwi. Suwe nggonku ora ketemu karo sliramu wong telu. Ragil kuning, ragil biru karo ragil abang. Piye kan? Nambane kangen ning atiku kene, Dik. Bojo telu. Oh, Yayi Kalang. Mbah Mutin. Aku agak suwe ndas suka nut-nut. Ah sujune rek empuk. Atos ngerak yo ning UGD. Ora tanggung-tanggulen nobro mak blek. UGD ki Universitas Gawat Darurat ke to. Lek ki wong telu ki saking yayasan
Tik Edania. Wonten lho iki. Wong ra benek. Karo bojoke petuk ya dipeluk ngono kok. Lah jenengan aja peluk wis mapan sik kebacuten ngono kok ya. Gatel sisan. Terus mrambut nek dane ra terang-terang. Wegah kowe wegah aku kok engkel-engkel neh. Kupengku dung-dung sisan. Kau nengok-nengok karo aku piye to sum-sum. Kowe kok banget temen karo aku. Wong rina wengi sing tak goleke butuh ki ya mong kowe. Ngopo kowe kok iso menodai aku nganti kaya ngono? Apa kurangku? Heh, panjenengane kok kurang sopan kan. Lah kok kurang sopan-sopan piye? Lah kok kenong kempul ditokne kabeh sak sumur. Lah sing jaluk kuwi mau sapa? Kudune ya pralambang to. Aduh. Ditekan cokor tuh kok. Tak kira ngidak isi kele ambar ngono kok. Tak kira nak dudu cokor. Lah wong seti kok rupane kok duplak. Lah mau idak ae. Nah cokor kok duplak iki koyo enek to, Mas. Wah aku ora trimo pokane ayah. Lho kok iso? Lho kowe nyambut gawe kudu wong ngadekne. Ora trimo. Awake dhewe wis rampungan lho. Rampung sing ngomong rampung sapa sing rampunge aku kok. Ayo. Kowe iso gelar gudi iso nutup. Saikimu. Yen aku ki bojomu ngendi wae ki nak wong wadon kuwi tetep mabekti karo wong lanang. Lah kula ki ngabekti kados pundi nyatane kula ki ngabekti kali Kang Mas Panji Asmara Bangun. Iya, aku Panji Asmara Bangun bojomu. Ane jenengan kan membo-membo dadi inti dadi ki sepurane umpama aku gak kenali panjenengane. Lah saiki kan wis kepok kenali wong nyatane kowe mau wis arep meluk aku. Iya? Iya. Lah mula saka kuwi aku bojomu kudu pola ladeni. Saiki aku golek sego. Dumanut. Ya aja ngono. Kowe bojoku sing nomor loro golek wedang. Ndang. Mbok aja ngono. Ndang, kula golekno. Sing iki. Kowe wedang mah aku kudu wedang sanget nang pawon, nek gak saka pawon aku mah. Sripeng-sripeng lah ngono ya. Ora, kudu saka pawon, nek ora saka pawon mah. Heeh, ya, ora kena suwe-suwe. Ayo, Gil. Ndang, bojoke kudu manut. Kowe sing bermasalahan karo aku, ora sang nganggo srempet. Kowe karo aku nang kene ya, Dek ya. Ngono, golek. Wes sing golekne tisu-tisu. Alhamdulillah. Aku mau wis ngombe ndok Jawa loro. Ya wis nyantai to. Wis saiki wis gak tanggal abang to iki. Oke ya wis. Ayo gandrung sik ya Dik ya. Nimas ayu. Roro. Nyoto wong manis sayakti Eki cupung Mbak Yumu karo adimu gak nangkene dadene kita bisa berdua. Di berdarah loh. Lho kene ngopo, Dik? Lah kok tibani mangno ya. Oh alah Nyai. Berarti motse. Apa aku kok kira kirik kok. Setuna yo banget ten menule nyi. Elah wong yo kaya ngene lho. Wong ayu son lelo. Bojoku sing loro wis teko. Mbak Yumu karo adimu. Wis sangka panti pambusanan kono nggawa benteran karo nggawa daharan. Jejere ratu ya. Kowe kudu manut kene. Ya.
mangan, bojo iki kudu gemati. Ya, ono lungo sing penak. Enak mboten, Mas? Ak malih. Mimik riyen. Mimik riyen. Nggih. Mimik. Panas ora ki? Kebakaran. Pripun ngerasa, Mas? Kebakaran. Mimik. Oh iya. Mari, barate kebuti ngono ke mari terusan. Jibake kula terupani ireng. Pangapunten Kang Mas. Estunipun mau karo nopo? Melu go kene. Pas teng pawon. Melu go kono, Nduk. Duduh soto dari nganten kula paringi teh anget kala wau Kang Mas. Pedes tenan yo. Nggih karo menika sambel kula campur teh hangat kula pyur-pyuri uyah sekedhik Kang Mas. Layak to rasane ra cocok. Lombok garing ora nggih mau. Duduhe dereng mateng Kang Mas. Lah mau poke wedang. Wedang teh. Terus karo sambel? Nggih. Tak tutupi sego sak sendok Kang Mas. Aduh. Hawa tengku kok langsung rasane mak krul kuwi. Mboten napa-napa niku reaksine setengah jam kok Mas. Biasane bar setengah jam terus pejah nggih. Kok iki bojo kok sabar blek. Rasa sakite niku mati ilang ngoten lho Mas. Geterku dong as. Moro. Sing lungguke sing permono ngono. Lah menika kursine lek ya mangsaku kok ya ora ngati-ngati. Seneramu ki garwamku sing tak tresnane ki mbok sing ngati-ngati aku sing prayoga. Mas, piye? Boyok kula pegel. Oh, sing endi, Dik? Mriki, Kang. Ono. Sik, Mas, sing ampun dicekel. Piye? Aku kudu ngentot ta. Yik. Ketrah tenan aku. Oh, ngono tak pijet. Nggih. Katerku wis ngono kok doa suara wis mandang sarane larak disampirane mai serang ngampirane ngono rek ya ngono sinek senan bumi langit Soteng gambar kok aja lebokne ning YouTube ya. Ora, iki ra streaming. Aja te lebokne YouTube karo lebokne Facebook. Wah, ora. Facebook. Kok Facebook iki? Wis diganti to. Facebook. Engko dene mbang aku kok viral. Viral nak viral apike ngono, viral eleke kok. Wong wis kaya ratu YouTube ke lho. Silpi Agustina. Sing yang sudah diminor-minorin. Sing yang sudah diminor-minorin ngono kok. Roro ya ayi ayo sopo iya dongre ka apa? Tuh
wetan sing kepenak, lungguhmu si toto sing kepenak. Nah, wong wadon ki sing disawang bojo sing nyenengke. Senajan to bojo telu ning nyatane ya kuat ngayahi to. Oh, budung keloro tenan. Pripun sias menidak-idak Kang Mas? Eh? Ijak arep ngidak-idak aku nek. Kanjange sing kesel nyuwun dipijet. Ora sida kesel. Apa kesel puani ayang ora rongkoyo. Raimu ketok kesel kula pijetanipun Kang Mas. Jam 10. Wah, pas durasine leh guyon entuk sejam. Terus pak kormatan, ngoten nggih. Kersane mboten kula nggih mboten jelehian sale guyon. Mengke nek enten kirange njing ben disambung belih ngoten menika terus Pak. Padune ben kon rene nek. Aja ngono kowe. Kowe pokoke yo ngerti omahku ngguri rong buntet barang kowe. Iya, wong dek wingi mampir nenggon aku yo nek namahku ki pokoke mlebu ngarep langsung teko mburi. Yo yo wong omahmu jek bolong mompong koyo ngono. Aja kok critane aku rong duwe lawang. Mulane kleru lawange. Monggo Pak Joko. Kasut mewakane. Monggo Pak. Mbah Mudin piye? Nggih, kula dasare dangu mboten pinanggih kalih Mbah Mudin. Tak suwun berkah pangestunipun nderek mangayu bagya. Sampun sing ampe. Mas Kusunar ini nambah ya kewalik dia penyiar nanggap campur sari rasido iki nanggap campur sari malah nanggap udan barokah mbah dasarnya mantene ya gih langsung ya mas yuk mas Jatno jaluk caping gunung ya rasah bawa jam 10 itu nopo-nopo udah yang ngerti sing bawa ora wis ora ya ora. Kowe lah sumsing tuwek rene ra apa-apa. Nggih, Mbah. Dak awan nanti. Leteng rayungan. Oh iya wis. Angga mematen. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak opani saiki ana-ana ngendi sungguh ora bangga banget neng gunung tak sadongi sego jagung yang mandung capeng gunung hae hae yo yo ora ngantuk po mboten oh, iya, kemploh niku pun kula paring obat anti ngantuk kok Pak oh ya wis Nang desa
Ireng kene. Zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak obani ning saiki ana ana ngendi ora cahayu ora kagaten monggo mati neng gunung tak ingoni sego jagung yen mendung tak si caping gunung sakarepin nyaman nong bisa dadi nyata pilih ora ilang Saping gunung udane terang Mas Eko. Menika para tamu katon ben dahar di ambar garwanipun kakang. Diaturke setunggal lakon sarangan kadang-kadang Sriwijaya. Deko apa Mas? Mbok menon di request. Biasane tukang tip karo tukang syuting ki anu aku njaluk lagu iki ngono iki dengaren ora. Tukang jayeng, aja bojo galak lho ya, ora. Diparingi serawangan ya. Menika para tamu daro. Gelo ya. Yo diaturke. Ngendigon kunggone i potapote kepengen ketemu na atian ado tak parati mung nuruti
karepeng ati. Yen pancene ora tresno mbok yo kondo-kondo kondo sing prasaja aja kawe kena ati aku ora bakal gondeli. Yuk. Udah nek kok saya terus tombar bar. Aduh. Jane penak yo mapan no Mas. Heeh. Ning yo rada dibayo ngopo kabeh iki wis winesti Gusti. Pratondo Pak Desunar sekalian garwo niku kasih nungang rezeki yang adem mongeten mboten nenten sesuatu menika kok damel suwo mboten menika kaporo malah damel suko sementing orangin ngunai yeah. Kena udan ki barokah di, harus disyukuri aja angin ngarep duduk ya iya mas. Ayo dek yeah. Kayang ini lakonku Jaya kungkulei bota-bote kepengen ketemu nadia nado taparan mong nuruti karepeng ati. Pancene wis ora tresno mbok yo kondo-kondo kondo sing prasaja aja kowe kelo ati aku ora bakal gondeli. Kuping om berambut kok irung-irung mlebu berambute. Sementing jeruk gak ya mas? Ura, jeruk rapet kok. Iya. Tutup dek. Kan iki? Iya. Tenan? Iya tenan. Tenan lo ya? Iya ya. Kayang ini. Iya. Kelakonku. Mien apa.
monggo Mbah Parno pipone sing dawu dhewe. Mimono upane iki jane iki ya ora ketang sak pupuh ya Pak Lurah se. Oh, Mas Joko wis dawuh Pak. Mas Jatno. Mboten napa-napa. Yogyaniro kang poro prajurit kalah ya Mbak lamun bisa samyono lodo doe nguni caritane andeliro sang prabu sastra bau ing maes pati aran pate suwondo lelabuan hipohon kang kinilong tri prakoro guna kaya purune kang den antepi nuhoni trahu tomo Mbak Sumi Mbak Sumi Mbak elingo marang janjimu wong manis idrani
cendol senggolan cimit-cimitan. Marang janjimu wong ayu nyidrani saiki jur lali rusak ing awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane loro atiku wong ayu kowe lungo ora pamit aku saiki adoh dunungmu mung kaju kuning tondo katresnaku kaju kuning dadi bebeling naliko biyen kowe isih ngandeng mrono mrene isih tak kowe ora bisa bisa nadyan mung sedelo ning dhuwur genti aku iki sing dhuwur wis ning isor. Mekaten. Iya, saya deres to. Ora dadi boyo ngopo yai. Rampunge sak terange udan. Matuk to? Matuk sang. Arep piye neh udan-udan mosok yar nekat. Ake-ake ndang bali yo wong ayu aku wis kangen karo seliramu. Kacu kuning tak janungku balio wong ayu kumpul karo aku sampun katur Mbak Paranonji panjenengan kula aturi mriki temriki wonten campur sari Pak Sriwijaya ingkang kepareng parwakane Pak Pataman Tuba monggo monggo Pak Saparto panjenengan kula aturi mriki wonten campur tari Pak Saparto panjenengan monggo Mas Eko nggih niki kula nyuwunen pareng mboten angsal mawon tak nyuwun kula namung nyuwun mawon niki nggih upami nyekar nggih mboten napa-napa kok Pak anu rabe rapati mboten sekeca kanthi tulus sing tresno. Mboten. Nggih, mboten napa-napa mengke nek pun temu niki kula nyanyekne kali. Nggih. Kanthi tulus sing tresno. Pangapunten sak itu Pak Saparto nggih. So gede ping netro telung taun kang tanpa rinoso kaya dulu sing tresnaku aku setia di ngenten istri ramu Sendiko Sendiko gantinan ning ati
kibasan kembang alung jini rambat nyu embun kang aku. Pipimu kan abang mergo nganggo blas on. Dadi ne nak pipiku abang mergo gatel kena berambut rasane. Ora apa-apa. Wong berambut e kok. Sing penting berase kan enak. Iya ora apa-apa ya. Dari beras iki berasal dari berambut ya. Nggih. Dadi ya iso rambut iki mau. Ya wis berambut. Iya. Piye mau keri dhewe? Lempok kaya bagianmu takon aku. Aku sesuai kok pikun toh. Tularan. Ya mang siji panen. Niko tansah. Niko tansah. Tetep poke jan. Iya yo. Engsong ketemu bring sliramu dongo ayu kumentelono netraku kowe mesem di ogo arong guyu joget nggih Mas. Nggih. Rokoke dipateni Mas. Salaman karo penyanyi, salaman, salaman. Nah, salam. Nah, iki sing iki kok sing iki kok ana orang kok mak meri lho. Nah, salaman. Oh iya. Kuwi dene ngon asmara. Ning bareng. Ning bareng. Suwun Mas Eko. Nggih. Okay. Nggih.
Mas Har, ternyuh weh. Kali sepun ti Pak Joko? Pun, kersane. Karo agil weh nae. Ayo, ternyuh. Diatur ke. Biarpun dingin, harus yang energik. Asoy! Sang alamun amarga mikir sing gedhe duwe dasar manis pasuryane esa manis saya gawe saya suwe tambah tresno rino wengi nandang rasa trenyo kangen iki muga antuk dam.
aduh wong ayu berarti nak gak ayu gak aduh iki berarti. Pepujaning ati kakeang bako kaya nandang as moro apa to awakku kapan katekan jejer lan wong ayu umpama iku nakut do kendangi mas tanpa prau sasat kita den pepetri nyidam saria we'll be right back.
jagat raya ngelingono air lan samudra ora ilang memanise aku hati-hati salawase nalikane Kalian pun bagus.
dipikir nih. Wasik yo. Engko sing separo koplo alus. Ya. Dah bis. Boti wong lanang liyo. Lila ku tulilo, lila kowe tirai.
campur sari Sriwijaya mijil saking Sendang Rejo pimpinane Kang Mas Roko pengendange yo Le Karno MC-ne yo Mas Eko penak to goyang to gayeng to enak yo yo Oh,
Kebimbangan, hey,
izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang padaku. Masih adakah rasa sayang terluka hati.
guys bersama New Sriwijaya. Sembunyi di balik.
satu tembang untuk dari Om Buji. Moga Mas Dus bisa nyanyi buatan bersama Sri Wijaya di program satu tembang. Juga DSB Dian Sound System Production. Ada kenapa? Video saja. Yeah.
Mas Minggu. Biarlah ku sadari cintamu yang suci.
Hanya sebatas
yo man. Yo man. Yo. Mas Bento yo, digoyang. Mas Bun. Gara-gara karakter semuanya. Thank you.
Yen ra gelem tak jagoni
yen saben ben pikir bagus ae lo yen saben ayo Yeah.
Sriwijaya.